Kang sumewa gegering pasewakan kata samyana reka wonten tirata mata Bathot king wantilan sawenehan naraka lahing kono to wau dereng ngantos paripurna lenggahing nata Mandura Prabu Baladewa wonten ing madyaning Pendhapi Agung negari Mandura dadak sakala gedring jawi ana prapaning jawata ing sidik pangudal-udal nenggih Bathara Narada minggah wonten Pendhapi derajat-derajat miyak ingkang samya sumewa lir sapating sun tumiling hang ulati puspita metemendah kang warani mitering taman langing driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kaning yen tan tulus mengku sang Dyah Utama ingkang driya liriwang candra katawangan sumu ing tiastan kaduridan mot kabyataning rujit rem-reming driya manawung kekunging yuwang wisesa
Bergenjang pak pong buk bolong tilegar ngwong kali cedhe ngetani line. Nggih Balarama, aja ngaget ulun ingkang prapta nggih Baladewa. Nuninggih pukulun. Pukulun Kaneka putra sarwa paduka kula ngaturaken pambagya sinarta sembah sungkem kula wigunjuk wonten sahandhap paduka pukulun rada. Ya nggih karsana. Ulun tama banget ing panarima ulun dene jeneng kita atur pambagya lan sungkem marang jeneng ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana nggih Kakrasana. Nggih pukulun. Dating pamundi kula mugi dados jimat paripe. Pukulun Narada kula tingali tindak paduka kados laraping warastra ingkang lumepas saking kendhenge langkap. Ketingal gita-gita amangku gati keparenga kula cumadhong dawuh pukulun. Ya, ngene nggih Jaladara. Marmane ulun rawuh ing Madyapura iki ngembang dawuh saka Sang Hyang Jagat Girinata ndikake minta Suraya marang Kadang kita Kresna nggih. Lho. Yai Kresna badhe kadhawan menapa? Sumurupa nggih Baladewa. Wektu iki kayiwangan Jonggring Salaka kunggan mungsuh saka negara Garba Pitu. Dutane Prabu Kresna Kuntara patih sakembaran jenenge Patih Denda Baul lan Patih Denda Suksara. Dheweke dikongkon dening Ratu Gustina kene nglamar Bathari Pertiwi. Mangka wektu dina iki Pertiwi wis duwe bojo lan ginarwa dening Bathara Wisnu. Usana Wadi Guru ora marengake satemah dadi bandayuda para Jawata kelawan Wadya Garba Pitu kongkonane Prabu Kresna Kuntara. Lah wong dewa kuwi dudu tukang perang. Adat lupiya yen nganti para dewa ki dadi masulayan. Kunggan mungsuh kuwi mesti Bathara Wisnu kang renggulangi ning wektu dina iki Wisnu ora ana. Wisnu mentar saka kayiwangan Nguntara Segara kamangka ninggal Pertiwi kang wektu dina iki wis mbobot sepuh. Pepuntaning rembug Adi Guru mercayake marang putuku Narayana kinen nrenggulangi nafsu murkaning Prabu Kresna Kuntara mau. Anane Adi Guru percaya marang Sinarayana awit dheweke kuwi wis sineksen lan pengawak satriya pinandhita lan wis katon dayane buktine durung winatara suwe iki Narayana bisa nyirnake Ratu Dwaraka Kawestri Prabu Yudhakala Kresna. Sumurupa nggih kocapet jeneng ulun tumedhak marang Praja Ndwarawati tinemune Kadang kita Kresna ora ana praja. Wekasan jeneng ulun bablas marang Mandura iki. Mula ulun prapta Mandura kang wigati gandeng Kresna ora ana. Jeneng ulun minangka wakiling para Jawata. Bakal nyeraya jeneng kita Kakrasana kang wigati nundung mungsuh saka Praja Garba Pitu. Awit para Jawata uga wis nekseni marang lelabuhan kita Kakrasana nganti sira entuk asma Baladewa kang tegese dadi balaning dewa. Mula ulun ora sumung padha wae yen ora ana Kresna jeneng kita Baladewa minangka dadi jagoning dewa nggih Kakrasana. Lang-langing driya mangu mangun kung kanduhan rimang ler-lero tanpa kanin nyantan tulusa mangku sang Yahutama mangkono sang nata mudha sang nata mudha wis nyolon ngrarapa ing nggih pukulun sampun kula tampi dawuh paduka samendhang boten karembit boten dadak mawi wigih hararinga pun Kakrasana sagah menawa dados jagoning dewa nadalang jare. Sakti jumurung dene jeneng kita Kakrasana wis sagah minangka dadi wakile Kadang kita Kresna. Minangka dadi jagoning dewa ngundurke musuh Narendra saka ing Garba Pitu Prabu Kresna Kuntara. Mula gandeng jeneng ulun wis entuk gawe. Daya-daya ulun bakal mundhut pamit bali mangkane luwih dhisik matur marang Adi Guru. Lan sira ngertenono wektu dina iki
Pematih denda baulan denda pustaka wis padha pacak baris ana medhe ngarepat kepanasan. Masa bodho nganggon kita bakal ngundurke mungsuh Gerek Baladewa. Budi. Sedika ngestake dawuh pukulun. Jengkar Paduka sembah kula ingkang umiring. Gantos tapak kula dalah para wadya Bala Mandura. Ingkang badhe sumusul dhateng tindak Paduka pukulun rada. Ayo, muga jaya-jaya wijayanti Gerek Baladewa. Miat langening kalang nyewana gelar banda muncar tinon lirga konang suram sarate tan pandang ngasar lan pajaring wonten timbaling dawuh sinuwun Prabowo wonten dawuh sinuwun wektu dina iki ingsun duwe kewajiban labuh tumrap marang para Jawata ing kene aku kudu bisa ngatonake dharma bektiku tumrap marang para dewa kaya sing wis tak kandhake mangarep yen to Baladewa iki wis diakoni minangka dadi sumitraning para Jawata nganti ingsun duwe tetenger Baladewa ya merga wis sah lan wis sineksen jagat saisine yen to aku iki dadi balaning dewa. Mula wektu dina iki nadyan rembug kinarya sesawur putung kinarya bebalang aku ora bakal kabotan. Malah aku perintah marang Dewa Praguta mara enggal ketapna wadya Bala Mandura wigati jumujuk ana ing repat kepanasan nundha musuh kang ngarsa ngrabosa kayiwangan Suralaya. Uri dhateng sendika ngestaken dawuh. Paring kula nyuwun pamit saha madhal pasihan saking Padukendra. Ngati-ati duga-duga tiga aja kong sikeri Prabowo wonten dawuh sira aja kering gawe sira ingkang pinter ngatur gelaring baris mula nggone ingsun bakal magot ing pupuh prayogane nganggo gelar baris apa Prabowo iki menawi Paduka ndaratur kula mawi gelar baris Dwirada Meta kemawon Dwirada Meta lho iki wah ya kuwi malah gampang bukani wektu dina iki mara enggal bubar ing padha menggantung seba ingsun nedya kundur anggadhatur pamit kelawan garaku Yayi Rawati lho iki istaken dawuh tak jaluk aja nganti balen jani sing dadi ubayamu lamun wis aguh non istaken dawuh
setya satu yo Satya
Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas. Monggo kula kanthi ngunjukaken syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat. Ingkang sampun maringi pinten-pinten kanikmatan dhateng para umatipun. Nggih. Nikmat sempat, nikmat sehat, nikmat iman sehingga kula kalian panjenengan saged tetunggilan kalian para warga Gong mapan wonten ing Pingkuk Bendha Kadipaten Magetan. Laras niki nggih bot-bote ngayahi dawuhipun sedulur lanang. Oh nggih. Lumantar panjenenganipun Bapak Suprayitna nggih. Kula kalian panjenengan tilik kalian para pepundhen ingkang lenggah wonten mriki. Nggih. Wah, jan iki jan luar biasa. Pripun ta? Nggih, wong nadyan sing nimbali sedulur lanang ning kula gatekke. Nggih. Nganti HP kula nu kebak bele Pak Prayitna. Nggih saking kedah-kedahe ngeraketke paseduluran ing antaraning warga abdi Mas Gareng saha kalian keluarga ageng Bapak Suprayitna. Pun kaya sedulur dhewe to mriki niki. Saestu. Wong nggih wong yen Pak Prayitna ngeten niku napa ngentekke ndok asin 3 kilo. Nggih. Tegese paribasane pancen pun diajangi ngoten lho Mas. Leres Mas. Niki nadyan putra pulunan ning mboten enten bedane kaya putrane dhewe. Niki tanggung jawabe sing dianak-anakke lanang kali sing sepuh rak ngeten niki. Niku Pak Suprayitna iso dadi senopatining kulawarga. Wong namine mon Suprayitna sunuku linuwih Prayitna niku waspada. Nggih. Dados Pak Suprayitna nu luwih waspada ngerti guh repote sedulur. Nggih. Begitu sedulure repot nggih piyambakipun ingkang mangku ngukup dalu niki ora baen-baen tuinban mula jenenge Pingkuk Mas. Apakah arti dari Pingkuk? P niku Pak Suprayitna ingkang kagungan kersa. Niki dijikuk per huruf. Nggih. Nggih. Terus I. Ah niki ing sedya badhe ngawontenaken syukuran putra-putranipun. Nggih. Terus N. Nami mantenipun angele ora umum kok. Niki enten kalih Mas. Menika mantu kalih ngunduh mantu. Kula jikuk sing gampil mawon nggih. Nggih. Ingkang pun dhaupaken Mbak Abriana dhaup Mas Satya. Mbak Abriana Nur Vitasari. Nggih. Ingkang sampun kajatu krami kalian Mas Satya Ramacandra. Nggih, Mas Satya Ramacandra. Jenenge cah saiki iki lho apik-apik men ya. Nggih. Aku biyen kok mung cukup bagio ngono tok ngopo? Lah riyen nek laire Legi ya jenenge Legia terus apa Legiem ngoten gampang. Nggih, terus sing diunduh Mas Agung kalian Mbak Nela. Niku N. Terus G. G niku gya dipun syukuri dalu menika. Nggih. Kanthi gelar ringgit wacucal. Terus undangan nyebataken dalangipun Ki Bayu Aji. Nggih. K. Lah niki karo dagelane Gareng saka Semarang. Nggih. Niki pun ditulis teng undangan dadi mboten mungkin kok mboten niku kedah. Nggih, leres. Tur dasaripun ngeten Mas Gareng anggenipun mahargya menika mboten namung dalu menika. Wiwit dinten Jumat siang tanggal 18 November menika sampun wonten riyok saking paguyuban Trisna Budaya saking Ngramba Panekan. Lajeng Jumat malam Sabtu menika uyon-uyon Sukalaras saking Bonsari. Ingkang dipun dukung nggih to waranggana Mbak Darsini, Mbak Uun kalian Mbak Erlina. Waduh. Kula sok yen digawe arep nanggap bal-balan kok. Kok bal-balan? Lah sing nonton lak kathah. Yen perlu ora pas to. Lho lah wong nggen kula lingkungane seneng olahraga utamane bal-balan kok Mas. Siang kala wau gi wonten uyon-uyon. Napa? Nggih, uyon-uyon kelenengan. Weh. Lajeng dalu menika kula kalian panjenengan ingkang kedawan sampur nderek ngregengaken tasakuranipun keluarga
saking Ibu Suparti utawi keluarga almarhum Bapak Subatin. Nggih, lah niki sing perlu kula udharake mergo bola-bali sing disebut gon mantu. Nggih. Sakniki yen ngunduh apa kok sebutane ngunduh nah niki lho. Nggih. Ngunduh niku bareng kula unceki jebule nggih mawa teges Mas. Apakah arti dari ngunduh? Ngono niku ngundang tangga teparo hande tolan sanak sedulur. Nggih. Duh niku saka tembung duduhake iki lho mantuku. Terus Dadi dalu menika Pak Suprayitna kalian sederek-sederekipun duduhke mantune sing didhaup kalian Mas Agung menika. ngunduh niku rada karo methik. Methik Niku nuduhke yen panjenenganing Mas Agung ki wis methik kembang. Rak ngoten. nggih. Dituduhke kalih para tangga teparone mriki dadi upama Mas Agung ki nganti Mbak Nela nganti liwat lingsir wengi ki wis ora ana bab-bab sing negatif tumrap tangga kiwa tengene rak ngoten. Ora perlu napa disaruwe wong niku pun sah resmi dadi manten. Nggih, tur dasaripun ngeten Mas Gareng. Napa Mas? Anggen kula sowan mriki kala wau pinanggih kalian pepunden wonten margi ingkang sok paring tausiah. Nggih. Ndangu kalih kula Mbak Cangi arep tindak ngendi? Kula matur menawi badhe sowan dhateng Pingkuk. Oh, arep kagungan kersa apa to sing ringgitan kula matur nek mantu. Nggih. Ya nek ngono aku titip piweling. Napa? Niki wonten piweling yang kedah kula aturaken. Napa Mas? Ngeten Mas Gareng, 10 bab pepacuh ingkang kedah dipun singkiri tumrap wong omah-omah supados aja nganti kerep padudon. Niku napa antarane? Sepisan menika aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Oh. Tegesipun tumrap wong jojodohan menika kedah kajen kinajenan kudu ngregani kebecikan kang ditindakake dening pasangane. Aja disawangalane ning katana becike ngoten nika. Leres. Kaping kalih aja ngedhekke sujana sing tanpa panaliti. Niku biasane wong wedok niku ngoten niku. Ngoten nggih. Gedhe sujanane tanpa panaliti wong wedok. Kula kerep dicumburoni wong wedok ngoten. Weh. Yo wong dasare kula niku wong bagus dadi nggih. Lah nggih. Lumrah lah Mas. Nggih pancen kula percaya nek sampean wong prengus niku pancen kula ki wis mudeng. Has. Piye mo? Wow, dalang kok kupinge bosok. Lha lha piye to? Bagus kok prengus. Oh bagus to tak kira nek prengus. Bagus. Nggih. Bojoku ku ya cemburuan ngoten niku. Cemburu kena ning aja cemburuan rak ngoten. Nah niku. Nggih. Cemburu tandane tresno ning yen cemburuan marake mala. Nggih. Niku. Lajeng nomor 3 aja gampang nyalahke. Oh, nggih leres. Nggih to aja golek salahe ning golek ana benere. Nggih. Kaping sekawan aja sungkan lan aja pekewuh. Papat niku. Wong jejodohan menika raga loro jiwa siji, mula rasane kudu manunggal. Terbuka apa adanya. Nggih. 5. Gangsal kudu sing apa anane, tegese lahir batin kudu padha yen iya ya iya yen ora ya ora. Niku. Aja nganti lelamisan ngoten nika. 5. 6 Mas. 6 aja gampang muring. Samu barang kedah sareh, aja gampang nesu, ana rembug dirembug, ana perkara kudu diramungi sing kanthi sabar. Nggih. Angka 7 kala wau aja lelamisan kabeh isine ati kudu dilairke kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah sing anyar. Angka 8 kudu ngudi kadewasaning jiwa, tegesipun wong omah-omah mono mundhak dina kudu mbudidaya mundhak dewasa pikirane. Leres. Angen-angene gunemane tingkah lakune kedah sangsaya dewasa. Nggih. 9 aja nyepelekke perkara, masalah gedhe utawa cilik kedah angsal kawigaten. Bab cilik nek disepelekke malah iso dadi gedhe. Leres Mas, leres. Ingkang pungkasan kaping 10 aja ana campur tangan saka wong liya. Lah niki sing rada rawan. Wong omah-omah iki batres duwe negara dhewe ngoten iki ta Mas Gareng. Nggih Mas. Wong jaba ora kena melu-melu, kejaba ya disuwuni tulung. Niku wae winates. Niku sing kula pundi dawuh saking pepunden kula. Nek beda kalih kula nggih Mas. Nek panjenengan menapa Mas Yen Gareng? kula niki lak manten loro niku pun berumah tangga. Ya, Kula ten mriki ajeng ngonceki rumah tangga. rumah tangga. Nggih. Nggih, pripun kersane? Menawi kula persuku kata. Persuku kata. Niku rukun modale. Leres. Dadi berumah tangga niku modale rukun. Nggih. Mah
mah niku saking tembung mahir dalam mengelola keuangan rumah tangga. Ingat, rumah tangga nu biasane cerah diwiwiti saka keuangan sik. Nggih niku iso bremen tekan dindi. Nggih, ekonomi niku sing rada rawan. Nah, mula kudu mahir mengelola uang rumah tangga. Nggih. Tang niku tanggap situasi lan kondisi pasangane. Dadi sing lanang lagi kepiye, sing wedok lagi kepiye kudu tanggap. Nggih. Wong sing lanang lagi nesu kok kene malah nesu dadine cerah bubrah. Nggih niku wau aja gampang muring niku wau. Lah sing terakhir niku gagasane kudu disesuaike karo anggaran. Duwite. Nggih. Dadi yen rumah tangga niku yen gagasane terlalu muluk-muluk, duwite ora ana, akhire mengke bubrah. Aja nganti gedhen ya kurang cagak. Niku nggih kira-kira ngoten wong kula dhewe nggih mboten iso nglakoni. Nek sak mboten-mbotene rak wis anu to Mas pun paring sangu tumrap ingkang sami badhe nitih palwa baitaning bebrayan. Nggih, sing penting mawon sing intine mawon dadi omah-omah niku sing penting supaya sing penting napa? Atut runtut teruntungan ngantos kaken-kaken inen-inen gur siji. Napa? Aja pegatan wis. Wis ngaten nggih. Kula kandhani neka-neka entek-entekane pegatan nggih muspra. Leres. Lah supaya ora pegatan nggih wau ngangge rumus-rumus diantaranya saking panjenengan saking kula. Nggih Mas. Pun to, pokoke prinsipe wong lanang niku nyawang temrika-mrika wong wedok ayu niku pikirane temriki kudu luweh ayu bojoku. Dadi kaya panjenengan ya ngono ya Mas. Nalika mlaku-mlaku ning pasar yai ana wong wedok ayu mulih. Wis ora ana wong wedok ayu kejaba bojoku ngeten nggih ya. Ya kari ndelok situasine Mas. Loh. Wong bar meling kok terus dikendoni dhewe iki piye to? Lah yen pas tekan omah bojoku pas turu ya wis kaya kumbahan teles kae. Ning ya kudu dilemayu, ayu dhewe ora nele kejaba sing wedok. Lah ngelem piye wong nyatane ya kaya ngono kok ngelem. Bojoku ki ayune ki mung arep jagong tok kae. Ning ya wis ora apa-apa wong, aku ki ndek bojo ora butuh ayu, ora butuh pinter, ora butuh sugih. Lah pripun? Sing penting wedok urip kok. Lah ngono mbok entuk sapi. Sapi wedoke wedok urip. Lho kaya beda. Lah sing penting uang wedok urip ngono. Oh iya ya. Mau wedok uripe cempe wedok ya akeh. Heeh ya aku mengkurang wong iki kok salah ya. Hati-hati lho niki tembung sak tembung saiki kudu ngati-ati. Aku yen sapi rada lumayan yen cempe iki lho wegah Mas aku. Lah pripun Mas? Lah cempe ra diapa-apake kosot toke meteng e. Mosok ora gawe kon tanggung jawab. Aku yang kumpul nggih nderek Mangayu Bagyo nderek bingah Pak Guru Suprayitno sampun sampun dados napa nggih istilahipun walinipun para manten-manten menika. Nggih. Wah Pak Prayitno pun paring dawuh jebul kula ki wis tuwa tenan ya Mas ngoten niku. Nggih. Tuwa tegese ora kok bab umur nggih Mas. Tegese nggen tingkah lakune wis kudu temuwa dasare panjenengan iki guru utawa dwija. Kena kanggo patuladan tumrap tangga teparone lan kabeh para siswane rak ngoten. Mula guru sinebut apa kae? Pahlawan tanpa tanda jasa ngoten. Aku sing ora bener kuwi jane asline. Bener ning kurang bener nggih. Bener ning kurang bener guru kok disebut pahlawan tanpa tanda jasa aku salah. Mongko pahlawan iku pejuang sing wis meninggal. Pejuang sing wis gugur. Gugur mula ana taman makam pahlawan kuwi tempatnya pejuang yang sudah gugur. Ya wong gurune sik do urip kok doneke pahlawan tanpa tanda jasa apa gurune do mati? Nggih, Mas. Sing bener niku pejuang pendidikan tanpa tanda jasa. Ngaten nggih. Niku nggih kira-kira ngoten niku. Kados panjenengan ya ngono, pejuang seniman. Nah, so nek wis gugur ya pahlawane seniman. Wah, nalika sugenge Mas Gareng, niku. Mas yen kula mboten pejuang, Mas. Piye? Kula pengabdi seni. Dadi panjenengan so nek wis gugur iki pengabdi seni nggih. Lho mboten ngoten, beda lho pejuang kali pengabdi lho. Nek pejuang. Yen pejuang niku tanpa mengharapkan apa-apa untuk pribadi. Nggih. Tapi kalau saya memang saya akui saya pengabdi, saya ngabdi ning budaya. Ngabdi marang budaya mergo milik pribadi niku kangge pangupa jiwa. Nggih. Dadi yen ngabdi niku tetep butuhke blanja to, Mas. Ngaten nggih. Engke yen pejuang ora butuh nggo pribadi, nek yen ngabdi tetep butuh nggo pribadi. Oh nggih, sae niku. Oh, kula niku. So nek kira-kira panjenengan tak
tulis nganggo tinta emas. Wis. Ah mbok rasa mbok nggo ning kuburanku kekno aku tak dole saiki. Lek areng ngerti sapa mbok tulis tinta emas, perak, platina wong aku wis mati kok. Ya anak putune no. Ngapain anak putuku? Ya mending masih kayak aku tak go mangan. Malah nggih niki mung iki sing diarani guyon wewatonan. Nggih. Omong ora waton omong ning omong nganggo waton ngoten Mas. Leres Mas Gareng. Niki rada sehat niki kula dalu niki. Alhamdulillah sami. Dijatah pirang-pirang sedulur. Pak Trimo jatah. Nggih. Terus Pak Mbah Gunung jatah. Niki Mbah No. Niki sing awet dhewe paringane Mbah No kulit. Napa to? Pak Trimo niku tolak angin rokok sesuk entek. Mbah Gunung niku ndok paling pirang dina entek. Mbah No kulit setahun lagi entek. Apa iya? Tanggalan. Iya, tanggalan kok. Kayak aku tanggalan. Nah ya enek sing awet ora entek-entek. Apa? Jaket. Oh, yo yen entek ra iso, yen didol iso kae. Lho, ning malah baku lho Mbah No kulit maringi aku tanggalan iki malah iso tak nggo nulis job kok Mas. Nggih, saestu. Taun rantek entek. Niki kuatah anu Mas, Waranggana ingkang dipun aturi, dipun suwuni berkahipun. Iki nggih niki nyun sewu dalu menika dipun tayangaken di BBS TV Madiun. Live menapa ulang? Oh, mboten ulang dipun BBS. siaraken tanggal 2 Desember pukul 19. 19. Nggih. BBS menika sampun kondang TV-ne wayang kulit ya. Berarti aku sesuk tanggal 2 Desember tak dolan rene. Arep apa? Nonton iki. Oh iya, nggih. Kok nyelak kene iki. lho. Disiarke aku ora iso nonton. Nggih. Ya muga-muga sing nyandak tanggal 2. Apa enake ngene, aku tak tuku TV ning Madiun, gen iso nonton iki. Tuku TV ning Madiun gawe ning Semarang. Ya ora pengaruh. Iki sing nyiarke TV Madiun iki lho. Ya channel-e ora kok TV-ne sing tuku ning Madiun. Lho karo kuwi tuku TV ning Madiun tak setel ning Semarang ku lak iso metu gambarku. Wah, jan iki mesake banget saiki. Mbah saiki kok nek ngomong ngalor ngidul ya aku iki Aku mbus selot tuwa ki apa dagelan tuwa iki racak-racak ngene iki ya. kabeh kok sarwa mingkup. Oh, kowe mucekke aku mati. Ora, mboten kok. Mboten. Nek sing baku matur nuwun niki ditenggani sedulur-sedulur kathah. Nggih, saestu dasaripun ya matur nuwun Mas niki ibu-ibu Waranggana saking abdi ya diseragami. Nggih. Oh niki. Oh coklat niki kok. Nggih, saking Pak Prayitna. Ayo dagelane ora diseragami. Oh, aku seragam karo bintang tamune iki abang-abang kabeh iki. Nggih. Wah, dadi kene mangkat mung wong tok. Kaya Esti kaya Fahmi dadi mangkat nganggo apa-apa. Kok tekan kene diseragami. Bareng nganggo klambi seragam ngene kaya cah yatim piatu malah. Ya ora kok ya. Neng kene do golek sedekah kuwi. Mboten niku saking anu tresnane Pak Guru kalih para kadang kerawitan lan Ibu Waranggana Ah mboten niku sinden papat jenengan sing galak dhewe nggih Darsini niku kok. Oh Pak Guru pun diancam aku rono ra mbok seragam tetenono tak bacok. Mboten. Niki pun nyedulur kok Mas niku. Nggih. Niku pancen pun dirancang dangu kok. Tak anu Mas, niki enten rencang panjenengan Mas. Sinten? Niki tak aturi pinarak ning kiring kotak Mbak Endriana niki. Mbak Endri. Sapa? Mbak Endri. Wis remuk iki. Lho. Kok remuk piye to? Wong kudune sampean iki ning kono ijen dikancani Piyai Putri. Kuwi kudune seneng ayem atine wong dikancani Piyai Putri kok. Kae wedok ki kesine tok. Lah terus jerone bajak laut. ya ora. Wong piyaine ya halus aku mau teko ya di pinarake di sampanut apa kuwi jenenge di sapa diluruhi kok wilujeng dalu lho piyaine ya halus wis to sampean kok maido monggo Mbak Entri mriki haluse iki ndurung lunas kok yo mentaram monggo
Wilujeng dalu, Mbak. Enje, wilujeng dalu bocange. Piyai kok aluse kaya Ah, ngono. diaturi kula menika duka kok bocange. Lah nggih. Bayu iki urung ngerti wong kuwi urung dioceki kok le. Halus lak mergo isih ana kulite. Ngagem kebayak sing sarwa patut sanggulan cara Jawa jangkep. Inje. Tur dasare ngendikane ya halus kaya ngono kok jare bajak laut. Katuran pinarak bocange. Iye, matur sembah nuwun, Ngampirke wong Mbak. ora di omah kaya ngampirke wong. Ora lho jane ket mau kok mbok dibagekke to. Oke delok sandangane wis delok no jarike nganggo dapure sak pring. Kuwi Pring sedapur kok dapure sak pring. pring sedapur. Heeh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Ora, aku lak omong apa. Loh, piye kok iki? Arep ngendi? Ayo iki karo kowe aluse karo kaya ngono karo aku malah beker-beker. Menika Mas Gareng saking Semarang Inggih, menika, Mbak. Nji. Menika Mas Gareng Sumar Bagyo saking Nji, Semarang. ngantos pangkling kula. Nggih, Dalem ta? sapa langkung rumiyin Nji Nggih, bocange. monggo panjenengan paring dawuh kali. Alah Mas Gareng, jebul ki mau sampean rene Mas, rene. Piye kabare Mas? Aku nganti kangen karo jenengan. Wis wira kepethuk, ndek ngenane pethuk ya meneng wae. Ora gelem sapa ro. Ki nang mburi ya meneng ae, ora disapa. Ning kene aku ya disapa. Kabare pripun Mas? Aku sik panggahayu apa ora Mas? Dor. Mula aja sok ngelokke sik. Wejane alus-alus kok jek dipaido ayo jebles. Kok malah ditembak? Omongan kok kaya arep nyelip truk momo tebu. Kurang halus. Alus. Alus, Mas Gareng. Kados pundi apa wartanipun, Mas? Lagi sami sehat to, Mas. Mas Gareng. Kados pundi Sik, kabaripun? Kok sik kowe bareng ngomong ngono ki aku malah keri kabeh. Kok Wong kok ngewuhke jare Wes, mau oke. kasar bareng dilusi kaya ngono. Ngene lho, wong lanang ki angger didepi sing neko-neko ki malah ora seneng. Sak onone sak madya wae. Dadi apa adanya. Aku tipeku ngono kuwi, aku ki didepi wong sing wah terlalu nyerang ngono ki malah endo. Lah ngapa? Dadi sing jual mahal ngoten ya. Ah, yen ki dijual mahal apa yo? Payu ndang, kaya payu nendang. Hah? Sing Dijual mahal apa payu nendang? Sing ngomong kowe dhewe lho. Lah paling tujuanmu mleh jerono ta? Lho aku ora tujuan ngono kok dene iki krasa ya alhamdulillah kok ya. Mangsamu, kowe bagus-bagus ta dhewe. Hah? Loh, lha ya bagusku dhewe apa bagusku tak dum-dum semene wae kurang bagus kok. Wong kok galake ora mrene, sedulur wedok suwe ra tau kepethuk. Aku mbok kapane moh aku mbok perkosa. Nah, kuwi konangan kuwi mesti kulino kuwi. Lah wong aku kok merkosa kowe wong aku ki. Lah ngapa nek nyandak-nyandak tanganku ndek mau ngelokne aku jere anu apa jenenge kesenge wedok jerene lanang. Nyapa aku dadak mbok candak, dadak mbok demok. Padine ngerti aku aja pengen demok tasine, wit mangasine pengen demok ning ora wani ngono wae. Terus aku mbolokne mbok elek-elek, ya ta? Iya ta? Mbok sesuk kon operasi cangkem. Lah piye? Omong ra iso mandek ki. Kok gek ki konslet kene le. Ya diselani sing alus. Selane sing halus omong ki nganggo mandek. Lho bocah ning ndi? Nek ngono lho. Oh, kena ngono ya ora roh no. Wong ning digon angger jeneng wong ngejak wong arep ngejak omong ki mesti sing dicandak tangane apa sikile. Kok Tangan senengane- ya? Iya no. Nyone no. Hah? Aku ya dindahke iki malah wegah aku. Aku mek mbok imit-imit terus malah tak goleki. Pokok ngewuhke. Anu wonten dawuh Mas Gareng, Oh. wonten dawuh. Omahmu ki kok kene iki pirang kilo? Sekilo Mas, badhe pinarak menapa? Ana meja kursine ra omahmu? Ora ana. Ya aku terus lungguh ngendi? Lungguh Minarake kerasa. wong ora desku. Aku duwe opan-opan anyar kok Mas, tak jenakne Meli arep apa? Anu, umure piro? Sekitar 2 sasi. Napa niku, Pak? Meli. Opan-opan dengan anyar? Nggih anyar. Apa kuwi? Gelem apa, Mas? Gelem apa? Heeh ya. Apa kuwi? Meli buntute nyaplang ngono. Lho ki anakmu sing keri ya kuwi to. Kok ada ningon-ningon open-open. Ingon-ingon. Ana wong kok dituki karo kirik. Lah mbak menawa nek lulut karo sampean kan galak. Kok sik ya kowe kebangetan jenengke kirik kok Meli wong sinden wae Darsini lho. Malah iki lak kirek wedok tak jenakne Meli. Kirek ku loro sitok lanang sak wedok. Eh. Sing lanang tak jenakne Bagio.
Kok apik kuwi? Apik. Saiki nggih. Nggih, raine putih to? Nggih. Wah, motone iki mesti ireng. luar kuwi, iki Nggih. mesti anu blasteran saka luar mriko nggih. Motone ireng. Nek Nggih, nggih. oh, nek juga apik. Oh, larang kuwi nek moto ireng. Gawanan rene ta? Apa kapake? Cari-cari. Kok sik to? Kuwi apa? Ana kirek jenenge Bagio iki. Lho, lah kuwi jan anu gen paras terus kok kiri. Lho, ora ngono lho. Lah sampean kok gelo apa? Wong sampean ki jenenge Gareng. Mbah jeneng asuku tak jerakne Bagio, tak jerakne sapa? Lah ngapa ta urus aku ta kok sampean sing nesu ngapa? Sampean asmane Gareng to? Iya ta? Gareng to? Ngapa kok dadak nesu nek asuku tak jerakne Bagio? Lah kok kono mutung apa? Hah? Si penting jenenge lak ora Gareng. Kok repot? Gitu aja kok repot. Mas aku kaya kucing arep gandek ya. Bareng wes kucing arep gandek lah. Bareng wis kena. Ngomong ora iso diselani. Wong ki nganggo intonasi, nganggo ambekan, nganggo spasi. Ya wis ambekan ya. Yo ngene lho ngene. Kena kowe arep jenengke kewan sapa apa wae kena ning yo delok-delok. Kuwi pantes apa ora? Lah nek pantes. Ya wis. Lah umpama kirikku mau tak jenenge Bagio ketoke pantes apa ora? Ngene lho, mesake kirik bagus kok jenenge Bagio, jenengno Bayu malah apik. Oh, golek kanca. Kirike bagus. Ulese wong awake gijur-gijur. Kirike mentri ki awake glujur-glujur. Ora. Nek kirikku gak lemu awake kuru. Cilik awake. Lho kok anggere jenenge Bayu lak sesuk lemu. Oh, arek golek kanca. Oh jenenge kuwi kok. Ora saingon-ingon lah, maling ngon-ngon marake masalah karo Lho, tangga. tak nggo kanca kok Mas. Lah nek bojoku lunga nek kancaku renek ya asu kuwi kancaku. Oh, Dadi nek panjenengan dhewe kan Nggih kan? ora nek kancane. Nggih kirek niku kula lus-lus malah Bagio. Lek kula tumbas enten Semarang ten pasar. Nggih tukune te Semarang to. Nggih enten Semarang kok sing pasiran. apa ora mesake bojone kok gantine kirek lho. Ora nggih ganti bojo ora tak nggo kanca, tak lus-lus nek isu, nek awan tak pakani ngono. Ngene wae kirikmu regane pira tak tukune kene wis. Arep nggo apa ricat? Tak go bacaan karo kanca-kanca lho. Ora kena. Ora kena. Lah yen ora kena ya aja jenengke kirik sembarangan. Ngene lho, iki kanggo conto manten. Nggih. Dadi sok mbok menawa ya wong ning ndi to mesti sing dikarepke lak mesti momongan. Ngaten. Jenengno momongan utawa putrane kuwi sing ana tegese asma Kinarya Japa. Lah kuwi nek putra, lah wong ki ngon-ngon lho. Lah kuwi lak nek putra to, nek dadi manten kagungan putra dijenakne sing apik, ya to? Lah nek asu lho kok jenakne apik terus piye? Ngene aku wediku ngene, asu kuwi yen mbok jenengke apik, umure dawa, mundak gedhe terus mbok rabi dhewe lho. Ya nemen. Oh diomong iki kanggo conto manten kok. Umpamane, contone. Contone yen Pamande putra-putri dijenengke ya jenengke sing apik. Entriana Sumentil ngono apa ya? Apa? Entriana Sumentil. Lho entrianane apik. Heeh. Sumentile. Sebab apa? Jeneng anyar iki. Sebab apa kok nganggo mentil? Apa kuwi? Aku ki mergo ndek barang mentil manggone ndelik, Mas. Manggone ndelik jenenge mentil. Aku ora pengen weruh. Tak duduhi ben ngerti. Apa? Manggone mentil to ndelik ana rambute. Apa? Ya apa kuwi, Dik? Anu andeng-andeng ngecedak kelek. Oh, Pengen roh apa? Nya. sik ku hobine Pak Wur. Sapa? Pak Wur. Hobine adeng-adeng sing delik nggih sampe. Mula jenengku ketambahan Entriana Sumentil. Ya ora apa-apa, wong kabeh iki nganggo parapan. Heeh. Endi wong sing duwe parapan iki gak ya rai ngono kuwi to. Niku rak praupan. Parapan ki tegese Nama beken. Nama beken. Nama samaran ngoten. kaya aku ya ning omah pancen diundang Gareng. Nggih. Kaya Mas Bayu ki diundang Bayu. Jenengan asmane Gareng ngapa aku jenenge kirikku Bagio kok sampe nesu? Lah kuwi jenengku kok. Kowe lek jenengke mbokku iki nganggo bubur abang putih kok. Oh, Digo kirik. Asmane sing asli jenengan Bagio. Lho ki ora ngerti bocah iki. Oh, dereng mula niku nek sesuk asuku tak jenenge Gareng wae ora sida Bagio. Ah, kuwi ora asli jenenge. Ora asli ge ta?
acarane gareng. Reng kereng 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 kereng. Piye, Mas? Wis ora masalah. Aku ki ora masalah. Arep dienggo jeneng kirik ya ora masalah. Arep dienggo jeneng apa? Aku wis tak pertahankan apa-apa saiki gareng iki sing ngembari ora kirikmu tok. Lah piye? Saiki iki gareng iki kowe arep nyate gareng lho iso. Iki Pak Prayitno iki deg-degan mergo caruban kono ki ana gareng. Caruban nonton Iki aku ki nampa job ning caruban. Pamoko aku wis saguh ning kene. Aku sabda pendhita pangandikane dak. Percaya lan ora nek niku Mas Gareng asli niku ditonton ngen suarane. Niki lho. Ngoten. Nek bawa niku iso di. Oh. Nah niki mulai nang sing nyuwun. Ya to, rawurung mesti arep nonton aku iki. Lho, ben ketone asli. Oh. Nyuwun pepeling. Lho, katur Bapak Guru Suprayitno, Bu Limbuk sak kanca nggih Mas Gareng asli. Lho iki, enek tulisane iki lho. Pancene petingane panjenengan ki ning daerah Pingkok mriki niku bawa pepeling Mas Gareng. Nggih Bapak Haji Endi Suparman Simbatan, Mbah Gunung, lajeng Mbah Pratama utawi Mbah Trima. Menika saking Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi. Lho. Kalahku yen sing ngersake Mbah No iki kalah. Niki enten uang 100.000 kagem Mas Gareng asli. Lho. Gareng wayang wong wayang kulit. Mas Gareng asli sapa kok? Lah nggih, asli saking kulit kebo karepe. Dadi wayang kulit. Mas Gareng asli saking kulit kebo. Iki kok kene wayang kulit bagian kene. Rumah saku nek ana duit kok gagak bae. Tadi mireng kesek. Aku iki wasar talem apa ki wetone kok lumomen. Jebule ditarik meneh ora masalah. Ya, bawa lancar niki dadi hake jenengan wis. Yo. Dibawani. Bawa aku nganggo ngene iki ngapa ta? Ciri wanci Rena Ginawa mati. Iki wis ciri khasku katon. Dadi sok nek mati ngoten niku Oh, tangane. oh, sikile nggih ngeten. Lah nek buntal terus pripun niku? Nek mati ngene iki. Carane buntal niku lho. Ya tetep to awake Kyai Mori sing kene ngrangkulmu dhewe ngono. Aja emosi to. Ora emosi piye? Padha wong wedok siji nyedakke umur ngono kok. Ning ngapa to Mas? Wong aku ya halus ya manut ora nyapa-apa. Aku mbok kapak-kapakne yo gel kok ora terima to Mas. Loh. Aku iki kurang piye to Mas dadi wong wedok? Aku iki kurang apa to Mas? Aku iki kurang apa to? Kurang akeh. Suara kaya knalpot tanpa sarangan. Lah wong aku ora bener terus. Jangan sejak sampean mbok sengeni apa-apa ora bener ngene-ngene gak bener ngono-ngono gak bener. Jane karepku wis tak pek-pek tak les-les ben bener. Pak Guru nyuwun pamit kula badhe wangsul. Aja mutung to, aja mutung. Ampun mutung ta Mas. Ampun mutung ta Mas. Wong cedak lampor ngono. Mbak Endri. Dalem. Ya dimirengke Mas Gareng ajeng bawa. Oh ngaten nggih. Badhe bawa pepeling nggih. Betul. Tanpa angger nembang ana wong ngomong, yen wedok biasane meteng nganggur. Lah kok meteng nganggur? Ha wis pokoke omong kowe. Ora usah omong. Mboten. Nggih ta? Nggih. Kula nggih mboten wani ganggu. Awake dhewe niku pendukung. Ngaten nggih. Nggih. Nggih, leres. Tim. Tim. Nyambut gawe niku tim. Apik Nggih. siji apik kabeh ala si ala kabeh. Ngaten nggih leres. Nek ana kancane karo nembang, awake dhewe meneng. Oh, nggih leres. Aku kok dadi nggih. curiga Jojo iki demenane dalane. Kok setel ngene. Ngene lho. Ket mau gathuk. Ya wis, ngono, nembang. Wis meneng kabeh. Aja nek sing muni kejaba suarane Mas Gareng. Ayo meneng. Cep. Ayo malah men. Aku mau ndelok kae lho kene nyambut gawe kemringit ki malah dolanan bandulan lho. Lah apa sampean njuk nggo dolanan apa piye? Iya Mas Gareng. Si Todi kunjuk bano kulit Mbah Gunung. Nembang kok omong. Nggih. Saking Prawinasis bano kulit ancamane Pripun? iki anggere metu pepeling wayangan tak barke ngono. Cari bawa ra entuk omong. Baru kono bawa omong ae. Lah apa aku bawa aku gareng iki. Oh iya. Ngeling ngono wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe
Menika disuwun ugi saking Mbah Min bakul kayu. Oh, Wis, oh, ya. ora didohi. Iya ya. Nyuwun pepeling Sri Huning kalih Jambu Alas. Katur Mbak Limbuk sak kanca. Pun niki ujube bengi niki seneng-seneng Mas. Nggih. Ringgitan dalu niki seneng-seneng. Seneng ki. Kula wis ngemban dawuh saka ingkang kagungan hajat nggih ta, Pak Prayit. Mengke bakune Mas Gareng limbukan karo gara-gara njogete kudu sing opeh. Kudu sing suwe. Aku seneng-seneng ki awakmu, aku ya kerkoso. Lho, jare wis diniati nyambut gawe ngabdi jare, ngabdi. Ngabdi iki aku rung itu KTA ngabdi rumah samu ngabdi. Salat kang limang waktu. Suaraku gandang. Bar diombeni jamu Bu Mantep. Jamu. Godhong salam, jahe merah, gula batu dikeki suruh. Weh, Dadi tenggoro aku peret iki. ngombe oli kan lunyu. Kudu tansah Nono nonano cakepane kok kene iki mung larase kok. dipun Ya, sip. lampahi iku cagak agama Nano-nanoe bakar tiga ku sip. Ngedohken ngedohken ngono. tumindak mungkar Anoe oe yakti urip ya ra dikonoke ndak semak-semak terus kok magya tentrem lahir Lahir batin ya. bejon donya Niki ciri khasnya Mas Gareng asli. Nggih, Nah, nggih, Mas. ning luwih cetha melih didelok saka jogete. Oh, ngoten nggih? Nggih. Saya sangat. Oh, nek Mas Gareng asli jogete elok. Oh, mboten sami karo sing palsu. Mboten kok perkara palsu ning beda nek sing ora saka Semarang ngoten Oh, lho. ngoten. Nggih, niku lagi ketok asline Mas Gareng nek saka jogete. Sing disenengi Pak Prayeto niku nggih jogete Mas Gareng niki. Betul. Nek Mas Gareng joget mengke dipotong. wong loro iki malah provokator Lho, ning apik tenan kok Mas sampe nek joget. Niku lho Mas, niku peparing saking Mbah No Kulit. mbano kulit ki aku ora nembange wis diparingi kok Dadi kuwi ditolak. tak tampa Wah. Tunggale. atus kok esuk nggo mangan bubur jangan iki Wah, duh. Saja. Iso nggawa apa ora? Iso nggawa apa ora? aku kok jemene sak lembar sak bange iki lho tak gowo sak Lho nek ora iso nggawa ki tak gawake ngono lho. oh sorry Yo, pepeling. Dijogeti ya Mas Gareng. engke mosok arep diguang Ya. Joget iso lancar yen ana sing ngentut ngendang kok ngentut. Ya matur Mas Wahya. Mas Wahya aku lajeng joget. Mas Wahyo kepareng kula badhe joget Nah, niku nek mung ngono tok amis. Ya disawer no. 100 sak ora-orane. Pelawak kondang kok. ben apik Ha iya no. kendangane gen muncen Mas, main aja kompak. ngisen-ngisen ati sawer 100. ah Mas Gareng kondang kok, ayo. aku gen ketok kompak Nah, ben niku cocok. joget karo Joget nek ora digendhangi ya ora sip no. Nek ora disawer. Nah, kudune ngono kuwi, sip. Piyai iki nek lomo ya ngono kuwi. Ngopehne ya sing ikhlas, sing kuwene kok ora ikhlas. aku kok wong duitku kelong ya Piye to? Mas go Loh, nyampe. pengen jogete apik apa ora? yo kepengin apik nih duitnya ora kelong
Ya kabeh iki Jer Basuki mawa beya to. Ayo Jer Basuki mawa panas kuwi kok. Wah iki mesti elok jogete. Wong sing ngendang wis disawer mesti kendhane ya elok jogete mesti apik. Yo dipirsani. Yo pepeling, yo pepeling. Tenan lho, awas. Yo. tumrap Yai Serawung aja nganti ninggal tembung sambung sambang sumbang lan aja sok sombong niku Mas Gareng. Nggih Mas. Kados panjenenganing Pak Prayit sak kukuban sak kulawarga niku. Nggih ta? Sambung niku ngundhake peserawungan, nambah kanca kanthi pawitan grapyak kalih semanak. Leres. Lajeng sambang niku silaturahim sanjan sinanjan nggih ta, layat jagong tilik sedulur ngoten nika. Leres. Lajeng sumbang niku jejering makhluk sosial kemasyarakatan kedah dipun tengenaken kanthi aweh pasumbang tenaga pikiran lan sapanunggilanipun. Nggih. Lan aja nganti sombong, ngelingi wong urip niku ora iso ijen. Leres Mas. Mila watak sombong kudu disingkiri. Singkiri mundak mengke ndak nganu napa nyandet lampah. Nggih. Mas niki bawa enten titipan enten lare cilik sing kepengin ajeng nyumbang. Sinten? Sapa Mas? Bocah cilik Timo, bocah cilik. Le. Asmane sapa? Sinten sih? Sinten Mas Prayitno? Iki biyen sik cilik Rikanu sing anu Pak Guru Prayitno.
Ipan, asmanipun Ipan. Ipan Gunawan. Ipan. Jalan iki. Mburi ku jenenge ya Ipan. Oh. Oh, iki Ipan Genje. Saya arep saiki sing Ipan sing ndi? Terane sinten? Dik. Weh lah iki. Wah, pawakane ya padha karo mburiku. Delok mriki Mas. Weh. Pak, lha iki dadi anakku ya pas Mas Gareng. Tes. Weh. Iki Iki apa iki? Nah. mawon. Takoni kok malah nyeneni wong tuwa. Manut kudune sing tuwa ki sing introspeksi. Iki ngopo ya angger tekan wong wedok disentak. Bocah kok mosok getak lho. Oh iya ya ngono aku kurang halus Bu. Nggih. Mas Gareng, bocah iki pamit dadi anakku patut. Sebabe Padha irenge ta? yen irenge ora jebrete ya. Jebret. Le jenengmu sapa Le? Ipan. Ipan sapa? Nama lengkap Muhammad Zanuar Ifandri. Muhammad Zanuar Ifandri. Dudu Muhammad Sodikin dudu ya. Dudu. Iku Ustaz Kelas piro? kelas 6. 6 apa? 6 MI. Oh, madrasah. Madrasah nggih. Jadi saiki kowe mau cedak karo Pak Guru Supraitno. Ya. Ya napa siswane? Boten. Mboten ta? Oh nggih. Arep nembang napa? Ayo napa Joget nderek? napa? Joget mawon. Weh, joget. Wah, elok iki. Wakilku. Oh nggih. Ora apa-apa, regenerasi. Engko nek sewanci-wanci Mas Gareng iki wis ora Mati. Ora. Mboten. Mati. Sewanci-wanci Mas Gareng iki jadwale iki tumbuh. Ora dagelan ki urung mati urung iso digenteni. Oh ngoten nggih. Heeh. Oh, dadi nek wis iso digenteni kudu Lah kecuali jadwale tumbuk. Lah iya. Ajeng joget. Joget tayub Apa biasane gedenge? jogetane napa biasane? Apa gedhe? Manut. Manut Mas ayo, gedeng manut. Ora kok gending manut, gendinge niku napa wis anu borong Biasane joget apa? Tayub. Tayub nggih. Tayub Le. Sri Huning nggih, Sri Huning nggih. Nggih. Nah, Aku arep nyuwun tulung niki kalih Mbak. Sapa asmane Mbak Erli? Sri Rezeki. Nggih, Mbak Erlina. Monggo Mbak, nyan jumeneng wonten kiring kotak. Hernia. Erlina kok Hernia. Herina niku penyakit ta Mas Gareng kok ya. Kowe kok apal men. Apal aku ki mbah. Yo dandang apa salah yo. Aduhku cilik-cilik. Andong apa beda? Aku timi-timi. Ora butuh apa-apa, butuh sabar nari. Piye? Aku bareng nyawang tak mati kaya bojone Abai Kirun ya. Ya. Sing Angel iya ta. Laras. Ki adekmu to? Nggih teseten ketihe. Ya wong urip ya mesti ana getihe kok. Isih sak trah ngoten. Oh mulane rupane kaya bojone Abai Kirun. Ah nggih. Alah, ya wis rawani nggodha, wis kono. Kosek ning aku protes, Mas. Apa? Mbak Entri wau munggah ora ditampani tangane. Bareng Mbak Erina kok ndadak ditulungi ngopo? Ya, Mbok ora usah ndadak pilih kasih. Ya beda to, Mas. Lho, padha-padha wedoke kok. Lho padha wedoke iki ndi sing iso digunakake karo sing ora lah ya. Piye ta Mas? Balenon aku rapati krungu. Aku rapati krungu ngomong apa dia mau ngomong apa? Oh, ora kowe iki luwih tak ajeni ngono lho. Lah nek diajeni kok iki Cahayu iki munggah tangane digoceki kok aku diumbar wae. Kowe lak wis iso mandiri. Oh, ning lak ora gila ngono ta karo aku tegese. Ora patek o. Lho, ora patek piye? Ya ora patek o ki ya tetep gila. Rene nduk aja cedak Rene. Aduh, Mbok aja cedak. sia-sia. Ora Aku. aku jejer. Ora entuk wong nek kene iki pasangane sampean karo aku kok cedak wong ayu ki ora oleh. Tetep jejer karo aku. Mbak Erlina ya karo adine karo Ipan. Nah, ngono lho ya. Ipan, kowe jejer karo Mbak Yu kene. Sampean tetep mati urip yo karo aku. Piye, Mas? Selerane Pak Trimo ya. Terima sapa? Trimo Pratama ngene. Yo, dibawani sik. Lho, Pak Trimo kae masamu di wong Indonesia lho kae. Wong di Kae ngono wong Amerika. Kok iso? Rambutnya putih? kae wanen kok. Kae keren erek mani putih.
Dadi Nika kok pun Amerika. mendita. Oh Mbak Trimon ngaten. niku wis menep penggalihe. Nggih. Ayo lek nembang bawa ya, Nduk. Bawa. Lah wae perjanjiane separo eding piye to? Kula sing nembang jenengan sing bawa lak yo pas. Separo wedenge tegese kene sing dhuwur jenengan sing ngisor, ngono. Kene sing dhuwur jenengan sing ngisor. Sing diparu sapa? Kowe. Lho, gendinge niku lho, gendinge tegese kene sing dhuwur sing disiki jenengan entuk ngisore. Ngopo aku diparu? Aku ki rasa diparu ndang PN kabeh ginyo dadak diparu barang apa rantek. Aku wutuh ya nglepeh. Nek dicandra Mas Gareng dicandra. Heeh. Ibu Waranggono nggih. Nggih. Tengenku pas niki Mbak Hesti saking Delanggu. Napa? Niku nek cara buah cara manuk apa? Iki tengen. Kuwi delok pawakane gedhe ngoten podang kuning. Wah, podang. Pawakane lak kuning. gedhe. Mboten didiko ocehe ning ulese. Ulese nggih. Podang. Nyawang wujute. Nggih. Gumoi. Ora. Wujute sip niku. Terus mungkuk. nggih, jejere Mbak Supah Miatin. Niku cilik. Niku kenari. Wah, kenari terus sing panda. Mripate ireng, kenari panda niku lho. Oke, tak kira kenari dipangan panda. Ora. Nggih. Kenari. Kenari. Terus nek Mbak Darsini, Mbak Darsini sing lagi ngetren sakniki. napa? Pentet. Weh, pentet. Kapan Ora sakniki wit biyen ya wis ngetren niku. Pentet, pentet. Sip. Wih lho, kuwi sing digoleki manuk galak ning digoleki bocah. Nggih. Terus nika Mbak Rus. Mbak Rus kenang wong ki utut manggung. Weh. Jari cara nggih kutut. Heeh. Terus nika Mbak Lis. Mbak Lis kuwi lovebird, Weh, lovebird, burung cinta. burung cinta. Nggih. Mencintai burung. Wah. Terus nek Mbak Erlina niki. Ya, Nah, apa kuwi? iki murai. Weh, murai. Weton Medan iki. Aku Murai weton Medan. Lho, buntute ngawe-awe ngene. Aku Iya. tuh yang mesti apik engko mesti. Ya. Tiba Terus aku mesti terakhir manuk ae apik. Mbak Entri. Aku manuk apa, Mas? Manuk ancel bumi. Apa kok? Oce, petingane apa? Ora tau ngoceh, petingane nggon gerakane. Piye? Mlakune ngono alon-alon ngene. Terus agar konangan wong lho. Madhek terus. Lho. Berarti aku elek men. Lho ora elek apik lho kuwi. Lah kuwi nganggo ancul-ancul kuwi, Mas. Kuwi sing seneng karo manuk ancel bumi iki sing bonangi. Endi? Iki ning Kalimantan kowe awe ancel bumi. Kuwi. Heeh. Nek nang kene jenenge Ancel Galeng. Ancel galeng ning kono ancel bumi. Ora aku nek manuk ana dhewe peting aku. Apa? Aku burung merak kan wonge ayu. Alus dadi nek mekrok ngono kaya manuk merak ya to, Oh, Mas. ora kowe iki manuk godhol nyawa wae lho. Angger Bener bumi. nyawa? Wah, wah. Wes arep ana wong mati. Mulane nek aku liwat sampean iki kudu nyingkreh ae wedine mati ya. Ah, kowe ki angger bengok ngono waduh iki manuk godhol nyawa iki. Nek yen sing genah iki panjen iki pas. Mak tangane kuwi lho. Mikir sing dimeki panggah aku gandengamu ki aku. Dimeki aku. Nyoh. Aku rumangsamu kulitmu yen didemek kok gatel ning kulit. Masane Pak, lawe apa Wong piye? wong ki yo nganggo variasi to, Trik. Lah piye to? Mosok kon kowe yo sok kadang sing nom barang. Lho, nek pas demok aku bayangno iki padha wae dibayangke iki. Bayangke lho bareng sadar kowe yo wah. Ya ana carane. Piye? Mendem sik. Apik kuwi. Ben ora sadar. Yo, Mbak Erlina. Mbak Erlina. Bawa sik, nyan bawani, Mbak. Oh, mboten, ayo, nek Mbak Entri sing bawa. Tri. Yo. Bawa Nano sinebut pahlawan. Sri Uning, Sri Oh, Uning. nggih. Nggih. Monggo. Wong ayu ngene iki arep bawa. Telake arep coplok ya.